dhewe iki ning kene seneng-seneng lho. Kok tak sawangkat mau kok sajak susah ki ngopo to? Iya. Ora tak selak yen to atiku ki lagi susah. Eneng apa? Mangerti yo. Taman sing tak impekke. Sing sumpen bakal tak nggurapi. Kahanane kaya ngene iki. Taman iki sing kudune kembange akeh. Wit-witane akeh. Ora kok wingit kaya ngene iki. Dadi mung perkara taman. Ya iya to. Lah kok dadak susah men ki ya ngopo? Kaya aku ki wong ora mampu. Lah iya. Taman yen ketok durung komplit ra ono kembange, ya gampang gari nyeluk tukang dekor lah ya. Taman itu dekor iki mantenan ngono piye kowe iki kok. Lah jarene sok mben angen-angenmu kuwi yen awake dhewe rapi pengen ketok ono tamane kembange oke. Lah ya jamane saiki lah ya gampang gari nyeluk tukang dekor. Aku jane sok mben nek dadi nganten kuwi wegah ning taman kaya ngene iki. Mbok wis ning gedung wis sanggah buana. Kena wis sabab buana wis gratis. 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 Lah kok iso? Mlebune gratis ning bar bayaran. Ayo padha wae. Ngene lho, Dik. Nek ngomongke ati dina iki aku sedih tenan. Atiku kuwi sedih. Ning sedihku kuwi ketutup rasa seneng dina iki. Lah ning apa? Kok kon ora seneng piye to atase panjenengane Bapak Gubernur melu ngetoprak iki ora salah satu semangat sing luar biasa to. Lah iya. Ning sedih meneh. Lah kok sedih terus ki ngopo jane? Aku ki nyetwonge baperan asline. Cah nomo baperan. Makan atiku seneng mergo panjenengane Bapak Gubernur derek ketoprak. Nggih. Lah ki rasa sedihku. Heeh. Piye? Kaya Mas Walikota ra melu ketoprakan sisan ngono lho. Kudune lho sisan aku ya. Kosek Kang, mengko yen Pak Wali derek ketoprakan sampean ora wedi. Hah? Sampean ora wedi. Ini Mas Wali ki aku sing ngene iki banget. Lah ya arep kok kowe ngene iki Pak Wali nderek ketoprakan ya aku tetep ning burine Pak Wali. Kowe ora gelem dadi pacanganku Mas. Ya ora. Lho, ning ngomongke ganteng kowe jujur lho iki, jujur tenan ya. Piye? Saiki tekok aku tekok jawaban jujur. Heeh. Mas Gibran karo aku ganteng di. Lah ya Mas Gibran to. Kabeh sing sewanten mriki ya ngerti. Tekon coba tekon to. Aku nek mung sing jawab kowe iki genah, ora percaya nek coba di voting. Alah. Nyatake ya. Nyatake. Ning aja gelo. Lho lho, ngopo gelo ya genah jawab ganteng aku to. Sugeng dalu. Ngapunten kula badhe tanglet menawi Mas Gibran nika kalih Mas Momon ganteng pundi nggih? Ganteng pundi? Gibran wis cetha lho. Alah. Muni Mas Gibran ono alon kabeh to. Enek sing mak srenting bianter. Mas Momon. Sopo? Sing parkir mburi kono. Genaran di resiko. Ini Dik ya. Aku ki atiku sedih tenan. Ngerti ya lho. Wujude taman iki kahanane koyo ngene iki. Aku sing sebagai pemuda loro ati lho. Lah piye kok dadak loro ati lho? Lho ya iya lho. Kudune taman kuwi sing iso gawe ayeme ati. Gawe tentreme ati. Ning nyatane wong anggar liwat kene iki mesti wedi. Bener ora? Iya. Lah kita cara niki kayak piye? Lah yo gampang to, Mas. Jenenge taman dongono tukulane mengko gari ditanduri. Siji mboko siji mengko yang wis tukul lak yo ngremboko. Lah yo, mergane iki ngerti dhewe to. Impenku, pangimpenku sok ben aku rabi karo kowe, daub karo kowe. Kuwi aku pengen rabi kuwi yo ning taman kene iki. Iya, sok sedeng awake dhewe rabi, sedeng wis tukul kabeh kembange. Ah, gitu, Mang. Moga, moga. Mak teratap tenan aku. Moga, moga, moga. Heh. Tekenan. Beh, ini loh. Iki. Sing pertama metu ki mau marahi mak teratap tenan. Mak teratap piye? Cedul ngono belum masih katel tak kira Pak Rudi. Lapor ae iso. Cebule sapa? Mon, Pak Carik. Nggih. Iki gitu Mang. Niki wargane jenengan nggih kula sing pegaweane niku bendi. Oh, ngoten lho. Terus sok ngandani wong warga ten gene segawe niki. Oh, ngoten. Ngoten. Dadi saniki jenengan paring dawuh wonten ngene momon. Nggih. Laton nggih. Wonten ing kademangan nika. Nggih, terus pundi? Sampun cetha.
bilih duk nalika semanten para leluhur sedaya sampun kagungan penggalih bilih wonten katemengan menika sampun nyoto kathah tetaneman. Oh, saya gitu, Bang. Lah wong niki niku rayate jenengan kok jenengan basani niku lho. Lho terus ati basani niku. Nek basa iki kudu karo lho iki piye to? Lah kowe iki rayate. Iki ndoro Demang kok. Kok jalu dibasani dadi opo? Iki lah ya rezeki nggo aku to. Rezeki ngawur kok sa. Iki campur, campuran. Campur mawon. Nggih. Pun kados biasane nek teng wedangan kok iso ngawur nek teng wedangan. Kok sa iki Demang kok iso nek wedangan. Misale. Misale to. campur-campur apa-apa toh. Mboten napa-napa. Napa-napa toh. Oke. Tapi kalau tapi saya itu biar bisanya itu bahasa Indonesia. Kalau Jawa itu saya agak gimana gitu. Mulai. Iya. Dapure ucek kene. Jadi sing dredeg iki ngene iki lho. Sing iki lho, dredeg. Kula mung mboten dredeg to niki pun bes. Piye? Sing dredeg pundi? Bapak. Dados ngaten. Jadi di sini tempat ini, nggih. Kademangan ini sudah dijadikan suatu pilihan. Bahwa kasunyatanipun kenyataannya di sini itu berbagai tanaman kan banyak sekali. Nggih. Jadi kalau kita berpikir merenungkan apa yang menjadi pesannya para leluhur sedaya. Nah, sekali enggak? Nggih, tetep ngaten lho, Pak. Kulo menika kok iso madhep rono iki ta. Ya ketoprak iki ya nganggo obah. Ya ning sing ngejak omong iki ndoro Demang kok malah mbok adhepke rono. Dados ngeten, Pak. Ngawur. Iki kula nggih pripun nggih? Sakit hati. Kulo niku rada kecewa dengan impian saya. Oh. Aku nek kon basa Jawa angel banget tok. Hah? Bahasa Indonesia wae ya aku ya. Lah sing ditasi mau apa? Iki contoh tok iki. Contoh iki lho. Ngawur. Dados ngeten lho, Pak. Kulo niku duweni pangimpen. Terus taman iki niku taman sing endah ngoten lho. Ngene mboten singup ngeten iki kados nika. Ngene mon banget kok tak omongi. Kok singup padake aku greng kuwi kok. Ngene tak omongi ya. Pegaweanmu lak bendhe. Bendhe. Mula gandeng ning Kademangan segawe kene iki ndoro Demang arep ngenekake kumpulan kabeh para rakyat utawa warga ning Kademangan, mula kowe tugasmu iki ngandani kabeh para kawula kuwi. Ngono. Anu jenengan translator jenengan ku jelas banget. Translator iki. Dadi ngene lho, Lek. Piye? Iki critane aku iki dikon ngopo ngono lho. Maksud iki sing cetho ngono lho. Kowe wis muni jelas iki mengko ditekon iki piye ta? Misale. Kok ket mang misale. Ora iki aku kon ngopo? Kowe iki ngandani kabeh para kawula. Dikandani lek ning Kademangan kene pengin ngenekake kumpulan ngono. Dadi kuwabeh masyarakat iki kon nglumpuk ning Kademangan ngono. Wabeh. Ngono. Wis ya cukup sak menombane lho. Perkara cukup ora ora ya perkara mengko sing bakune iki kabeh rakyate iki dikandani. Oh. Napa nggih ngeten iki? Yo. Kula iki lagi mikir, kalau bahasa Jawanya salah ini aku boleh pulang enggak ya nanti? Iya. Terus Budi. Lah ditonton Mas Gibran sekarang. Nyai sapa kok nyai? Sapa? Ngawur iso. Lah aku dadi rakyate ramudeng. Ramudeng iki to? Lah kok mudeng kowe? Ora. Iya to kowe iki? Kamu ngerti kok iki. Kok iso mudeng piye? Nggih. Kula iki sampun matur badhe Kanjeng Adipati. Oh, ngaten. Kalau bagaimana ini taman ini bisa digunakan tempat untuk berkumpul? Nah, niku le. Karena taman ini ikonnya. Taman ini tuh tempat semuanya tahu bahwa tempat ini tuh luar biasa dari sini. Ya, memang betul. Lakar terus. Memang betul. Ini ngeten lho dari Demang. Iki pegajengane si Retno Asih niki. Klumpukane para warga niku ten taman niki. Translator jono mboten. Translator. Iki sebulan diblonjo pinten ta ngeten iki. Kagama sing bayar. Wah, lha ora ngerti belanja kowe kok. Mboten. Terus kula mundi dawuh saking panjenengan nggih. Kula kabure ngempalaken. Ngempalaken. Nggih. Ngandani kabeh para warga. Nggih. Ajeng. Sok menawa ngaten kula kepareng nyuwun pamit. Nggih. Apa perlu disangon nggih?
apa? Nggih niku. Nah, pamit kok karo nginang ngene iki. Iki keterangane dos pundi? Iso. Mereka pun nyun pamit. Nggih. Pun demak, taun selamat. Heeh. Mugi-mugi rahayu kene. Nggih. Monggo. Nggih. Ya ditabuhi to, Mas. Malah dalem tabung barang. Kajengane si Retno Asih niku karepe yen kumpulan para warga niku mboten gening pendopo ning Kademangan ning ten Taman Sari. Taman Sari. Jenengan sarujo no mboten. Menawi kula nggih. Sarujo. Amargi ngaten. Pripun? Wonten ning taman nika dados kegambaranipun sedaya. Oh, ngaten. Dados taneman-taneman ingkang wonten mriki niko wujudaken kaendhanipun menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun Kademangan. Oh. Paminipun. Mangke taneman niko wonten ingkang wujud pola kependem. Oh, ngaten. Nggih. Pola kependem niko supados siang sami ngertos wong urip iki asal usule saka ngendi to? Oh. Ngaten. Oh, ngaten to. Ah, sakniko wonten malih mangke pola kesampar. Nah, kalau kependem rak bungsonipun puhung, yeah. Telo sapiturupun. Yeah. Ah, kalau kesamparnya kados dene timun, waloh, ngaten. Okay. Ah, menika wujudaken apa sing tok lakoni saiki? Niku yen pola kesampar, nggih. Yeah. Lajeng wonten pola gemantung. Pola gemantung kependem, pola kesampar, pola gemantung. Lajeng sing pola gemantung. Gemantung nika sing taneman uwohipun wonten nginggil. Okay. Niku bebakan kan penggayuan kepenginan cita-cita menika masyarakat mriki. Oh, berarti niku lak sami kalih pola kebandul niku. Nggih, meh. Nggih. Ngaten ning meh. Meh. Nggih. Boten sami. Sing penting wite dudu wit gedang, Mas. Hah? Wite dudu wit gedang. Oh. Ngerti ra? Ora ngerti. Ora ngerti. Ora ngerti. Ora ngerti. Nek wit gedang, iki rapi. Lah kok ora apik piye? Apik. Wit gedang iku duwe jantung tapi ora duwe ati. Oh. Iki jenengan iki gadah warga sing kaya ngeten iki. Pripun iki? Sedasa ngoten kademangan segawe geger. Geger. Saestu saben dina enten. Nggih, enten parian sing kaya ngoten iku wau, ngoten lho. Kulo nggih bareng parian. Wong bareng wae jenengan sing kaya ngoten. Sing panguwasa. Ngoten lho. Nggih, ngaten. Pokoke pun nggih mangke sedaya sederek won Kademangan nika naneman eka warna napa kemana ngene lho Retno Asih gandeng siramu iki sing wis munjuk atur ana ngersa dalem Kanjeng Adipati nggih kula kanggo marga mengko rawuh Kanjeng Adipati ubo rampen kabeh iki ndak pasrahke karo siramu no ya eone lah siramu ta. Lah iki kok nambah tretek ya. Lho kok nambah tretek. Iya. Nggih. Ning gadeng iki engko ning kene do nglumpuk para warga iki lho. Oh iya. Warga akeh do dadi siji iki. Lah iki mesti dirawat. Mesti dijaga. Mesti dijaga. Ini kita lagi di tengah pandemi. Nah, ya mergo perkarane kuwi. Nah, nggih. Mergo ning pandemi kuwi dadi lek yen nglumpukke para warga iki dur piye ngono lho. Nah. Kudu ngerti carane ya. Yen tuku beras kudu ditaker. Nah. Ning pengen waras nganggo masker. Ya to? Ngati-ngati. Nenggo blarak. Aja lali jaga jarak. Ya to? Wes. Jaga jarak. Tunggal kas. Ya. Singkas. Singkas. Apa? Lali wes tan wes. Wes deteke lali, rara. Inget-inget. Nek rujakan nganggo timun. Yeah. Rujakan nganggo timun. Yeah. Terus iso tangan nganggo sabun. Terus iso tangan nganggo timun. Yeah. Dipangan timunnya. Yeah. Sae. Nek kula ngaten mawon, pripun? Papua Nugini dekat dengan Vanuatu. Tapi jauh dari Kamboja. Lah niku artine nopo? Aku begini kok begitu sama saja. Mul
lagune bro. Ngaten nggih. Nggih, ngaten mawon mengke. Masih Kang. Kula lak jobyo warake kabeh tengening para kawula sing ajeng klumprukan tengene Taman Sari niki do nganggo protokol kesehatan sing ketat. Ngaten nggih. Ngaten. Nipun. Nggih. Mergo ngene nggih. Ngaten mengke. Nggih. Warake monggo. Nggih. Monggo. Nggih. Monggo. Yeah.